Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maksudnya kisih priwin si jekang kanda agama Islam mengmonokmon ya tetap Islam kita Islam tapi adat budaya jadi tinggal-tinggalaken. Mung kita iloke kaya belaga-belaga adat budayane dewek dikapir-kapiraken. Coba bayangin, Pak. Ya. Ana wong hitung-hitung bari apa hitung-hitung. Itu sesat, itu haram wis menengah. Jorna bae, bakal beli bisa jorna bae wis. Wong ana wong isro grajaban tulisin ditabuki kendang, yo kebluk, yo kening apa gamelan. Diarani sesat, Srok. Kun rajaban apa-apaan sing tabuk gamelan. Oh, ketabuan neraka. Ya Allah. Apa ari ende ke dewek tinggun ning waya rajaban waya mulut dan bloli. Ari ende ke wong luar negeri waya arak-arakane dramben. Kenapa lak si ngomong? Ari dramben uli ari gamelan bloli si priwen. Serok mikir apa dak? Mana wong nganggo ikat mancing masjid. Jul arep sembahyang tarap ndalang. Lah apa salah ikat? Dong bakat itu suci-sucian, suci diikat karo kopi ireng, Srok. Cuci ikat kenapa aja Kang suci ikat lah dia jelas nganggo kopi ireng mancing mang masjid. Waya ning tengah-tengah cecek teplak. Najis beli. Najis. Begitu najis nganggone kopi ireng diselentik tadi basuh. Dibasuh bodol topikin mah. Iya. Paling diselentik. Suci beli yang durungana ning kitab ndi bega nyoceni hadis karo diselentik Kisrok kitab bikin di tapi bakal iket begitu teplak cincin cecek metu mengpadasan cur ora apa-apa lebak unebesin dibasu suci beli bagus ndi tadi napa bakal gue iket pada curiga wong Islam yang gimana napa itu budaya kita. Napa dengan budaya sendiri kita membenci dengan budaya orang lain kita terus-terusan belajar. Kalau kamu mau ingin membangun Jumbleng, ingin membangun Indonesia, maka kamu jangan keluar negeri pertanyaannya. Takon ning wong tuane bengin gawe Jumbleng biar tidak deka kenapa? Kun membangun Indonesia sing digarap nganggone rumuse Leximono, Archimedes, Aristoteles, wong Yunani, yang Yunani nebe bangkrut. Digawa-gawa mengbenek, bakal pengen bangun Jumbleng. Ayo dipelajari sejarah Jumblengnya priwen. Ya, sejarah kine priwen, tujuannya priwen. Kaki buyut kita wasiat apa-apa. Ayo diteliti maning. Sampean pemuda-pemuda, pelajar-pelajarnya kembali kepada cerita orang tuanya. Kemana desa ini akan dituju? Akhirnya Anda akan bangga dengan kejumblengannya sampean. Selamakin bocah-bocah nom beli bangga bakal dadi wong tani, bakal dadi peternak, uripe ning Jumbleng, mongla gawe ning sawah. Seolah-olah dia terpinggirkan. Anak muda bangga bakal wis nggawa tas, nenggo, dasi, kerja ning wong, wong dadi bujang je bangga. Iya, Pak Bu. Nang sekolah dhuwur-dhuwur, S1, S2. Sira pengen dadi apa sekolah dhuwur? Ngono pengen kerja ning kono ya eman sekolah ae. Ya apa? Imasa iya sira S2 digaji ning bocah sing beli sekolah. Apa beli izin? Nah makane prinsip sebesar apapun pangkatmu, setinggi apapun pangkatmu, sebesar apapun gajimu kalau kamu masih bekerja sama orang lain, kamu adalah babu. Tapi serendah apapun pangkatmu, sekecil apapun penghasilanmu, kamu kalau kamu berjuang di desamu sendiri, bertani, beternak, kamu adalah bos di dalam kehidupan. Kenapa? Karena mereka yang mempunyai pangkat, mereka yang mempunyai jabatan hanya menghabiskan uang negara dan kamu adalah orang yang memodali negara. Bayar pajak, bayar kien, apa? Terus apa sih nguripin negara? Rakyat. Maka nincang sekali-kali sing pada wania rakyatku. Aja gelem di kongkon-kongkon baikku. Kali-kali ngancil kononka. Wan menurut baik. Anu nema iya hari diwuruki wani ya konennya kita nih disengiti golongan pejabat. Bos rakyatku. Iya rada terek pak. Cuma najar sungguh aja ning kuwu mah
Lho kenapa le bakap kubu derajate pada karo rakyat? Sing ora petaning dhuwur ke kubu sing dadi sasaran mah. Tempo kubu ki disuruh gawe KTP beli dadi-dadi kubu sing sarah. Padahal duduk kubu sing salah blangkone beli dadi. Laka blangkone ku. Ngun manganan sing diantem kubu bae. Kubu mawakan kah ya Allah anu nemilo ke melas dhewek ndeleng nak kubu ku. Ngomong yo enak jadi enak-enak apa nek begitu wis dodok kali 3 tahun pengen mari dadi kubu. Ngus kagok pe modal mau durung balik. Sejak barangnya wong mandelengnya kuburu enak ibai. Nah makanya yang barangnya belajar teoritas, yang bakal teori ku sejen karo praktek ku. Yang bakal teori ketemu karo wak kubun yang tengah-tengah sawah. Gua kubun yang gak ada duit lah, jana bong 10. Iki je duit yang ada 100, kun maju gua tuku SPJ ya. Kubu ngupai 1000, ana wong 10, oli piraan. 10, teori. Serap priwen bagi ye. 1000 wong 10 tulis 10.000-an disuwek-suwek. Ya dibagi ya bakal dibagi priwen bagi ye. Ya durupaken lah ning tengah-tengah sawah ku priwen ngurupaken nek. Mendi. Metu meng desa numpak apa? Oh lunga ya wis ya gratis lunga mah ya wis. Ah jumbleng jumbleng. Ya wis lunga. Begitu lunga tekang warung kolu ngurupi atusan ya kaya warungnya kaya temen ngurupi laka juara paling tuku es lamun wong wadon lamun wong lanang tuku udut sebatang karipira sebatang regane 2000 berarti duitnya karipira 90 kita sing bulak balik kongkon 8000 sing jenguk be 10 serok mikira usakane aja ngarani dikit itu korupsi mungkin sing panane semene sing kada yang mekonon ku bakal bebagi ku kita sing gujak gaji kong kono li wolung ibu ya enak temen ya selos mana sira sing mangkat riang sing dodok makanya jadilah umat Islam yang cerdas maksudnya aja gampang nyalakakan wong sejen ayo diteliti dikit ayo dipikir dikit supaya apa? Supaya uripe kulalan panjenengan sami dadi umat Islam ning jumbleng ki adem ayem tentrem mana wong tahlilan bliki yang menengah uwis ora apa-apa ya ana wong marhabanan bliki yang mangkat aja mangkat mu ngajak kake nomong mun mau tahlilan itu bid'ah, marhaban itu bid'ah, menengah, menengah. Aja ngomong bid'ah, aja ngomong sesat. Ya zirak ini berkat kita masih doyan. Ya tadi aja rewel untuk apa? Untuk menjaga keseimbangan, untuk menjaga keselarasan di dalam hidup. Oh, kenapa sih Jekang watake manusia ning alam dunia Indonesia, khususnya Indramayu bagian Jumbleng, watak dasare siji. Apa mong disalahkan ning wong ya nah makane bakal pengen aja ajak aja ilok nyalahkan wong tapi todokaken mene ki dalan sing bener ya jadi enggak selamanya sing aran dakwah kudu ana dalil aku numara wali dakwah Islam jarang kula kula ora malah nembang ya Sunan Kalijaga dakwah lir ilir lir ilir tandure wosu milir tak ijo royo royo bak senggu penganten kan dakwah kinki lir ilir tangia ngelilira ya urip iku kudu kaya ilir ya mubak mabit mubeng mubeng iwe nengen ngalor ngetan nanjak bakal pengen uripe seneng dadi ya kaya ilir kang beli meneng kenapa? Karena bakal ilire jalan rasane adem bakal urip pengen adem ya kudu kaya ilir aja ndelopong bae aja meneng kenapa? Tandure woh sumilir wis wayahe nandur ning alam dunya ayu gage pada ngelilir do kenapa? Bak sengguh penganten anyar dok kok urusannya jakarok pengantin ya karena uripe manusia gua derga urusan apa sih urusan bolongan
Wujud sampean mau esok baik titenana. Uripe manusia ku apa? Filosofinya bolongan. Metu sing bolongan. Arep manjing kian lagi ngeseni, ngenteni, nggulati, serok bolong kabeh beli. Dan filosofi kehidupan manusia aja bolongan. Metu sing bolongan, arep manjing bolongan, ngeseni bolongan, ngenteni bolongan, nggulati. Oh, sekadar bolong kabeh ribut bae. Ya iya, jadi wali-wali ini pun Allah Subhanahu wa taala nyebarakan Islam ning tanah Indonesia, alhamdulillah. Santun carane Syarif Hidayatullah marak ning pesawahan, lagi ana wong pada menggawe. Lagi apa jewa iki je Gusti lagi ndang-dani galeng. Oh, bahkan makonan ku jewa arane macul. Wong urip ning alam dunya ku kudu dipapah aja diucul. Arane pacul dipapah aja di ucul apa sing dipapah aja diucul gagange pacul arane doran papah aja diucul aja do karo pangeran konon maksude masa ketemu wong kita di bega bahasa kan yang undang si model makene niki sampean geger pae kater ndeleng HP-HPne dhewek ribut bae maning kada. Sore jari sampean wak kita sih ngomong mah pegel ki majaga tewis bengi aja ngomong terus ya kun majak kurang kari ngundangan maning sedele priwe nih kita teka jam 10 mungga jam 10 menit kini jam bira jam bira jam 11 alhamdulillah masih ning pengajian wis pada sobut gua padahal takon jam iya kun mas sampean ngomong kurang ngebeli-beli ya kita marpen wisan ya penasaran memang sengaja tak bikin penasaran bari ngundang maning konon misalkan lari siku wah nah kenapa ya karena selalu membikin penasaran ya supaya apa ya supaya kulalan panjenengan sami bisa kebuka alam pikirane Gusti Allah ngongkon kudu tukang gua apa duduk kanggo sapa-sapa cek balik maning nganggo awake dewek maka sebenarnya mah Islam ku beli gawe susah lagi pengen kongkon gawe seneng ning menusa ya makane jadilah orang-orang Islam yang cerdas dibuka wawasan berpikire alam berpikire bakal beli ngerti aja komentar cukup jempol bae wis mohon mau beli bisa komentar sampai sedawan-dawan kadar oli kopi paste sirake sun gini ya tadi jangan terlalu banyak berkomentar ketika beli bisa embuh ora meru beli ngerti beli paham selesai ya kulan dewek ya kita sering ditakoni kang sampean maksudnya mengkonon-mengkononnya maksudnya kita mengkenen hadisnya priwen hukumnya priwen nah bahkan yang bab hukum kita beli ngerti ya tadi wallahu alam tapi sampean salah ya bokat salah priwen bagus e priwen bener e ujug-ujug teka sampean ki sesat wis nyesatakan umat lah sapa sing nyesatakan umat sun dok karena sampean ngomong emang kon mau sanda tersesat ya wis ora apa-apa sun kita kesasar neraka sirame lu ayu sun wis ora angel jawaban kita mah pusing wedine karo neraka yang sirane dewek beli duwe neraka kadergah nah maksudnya apa maksudnya kula siji ayu pada islame bareng-bareng ngerjaka kene aja geger aja ribut kenapa karena pada akhirnya yang kadrana sing nyatet di dewek anak rokib anak atit kita nih aja pada melu nyatet nanti ini ruwet gini pada nyatet sampean usura mau resah orang diterima menengah iya tadi ayu bebarengan rukun runtut seuyunan kerjakan perintah Gusti Allah akan kembali datang awake kulalan panjenengan sami maka Allah begitu jelas dawakan wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyun hamid wa may yashkur sapane wong kang syukuran fa innama yashkuru li nafsi maka satuhune syukuran kanggo awake dhewek wa man kafara sapane wong kang mungkir ning nikmate Gusti Allah apa dawe Allah fa innallaha ghaniyun hamid Gusti Allah beli butuh karo sapa-sapa maka sadar perintahe Allah Subhanahu wa taala ndadekaken urip ya kulalan panjenengan sami selamat dunia akhirat selamat amin ya rabbal sampean arep ono terus-terus arepan beli-beli ya kita arepan wisan
Nah, dados saking awal sampai akhir nyuwun agung ini pun pangapunten. Pilih wonten ungkapan ucapan kula kang kurang serep dateng manah panjenengan kula nyuwun agung ini pun pangapunten. Ya jareng basane wong kanda kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupat wong jagapura bokat kula wonten salah lan dapat kula nyuwun den pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.